kelar ya. Nah, jadi kan kemana-mana ya penak lho. Apa nyari? Pakai joget. Hai ya. Kakak. Apa Adi? Yuk, yuk kita bacain pemenang SMS. Yuk, yuk. Oke. Okay. Bacain pemenang SMS. Iya. Yeah. Nanti bagi kocok campur yang di rumah. Halo. Yang mau telepon interaktif. Halo. Bisa telepon ke 0217-1857-5555. Biar ini pemenang SMS-nya siapa, Tin? Iya. Anu, pemenang SMS campur sari. Satu. Mbak Siti. Dari Penggol. Dua, Devano. Dari Kepuh, Polokarto, Sukarjo, Makmur. Tiga, Arya. Dari Sangiran, Kali, Jambi. Sragen. Silakan hadiahnya dipendet di TATV pada saat jam kerja. Bawa KTP ya. Dan aku mau ngeliatin gumur. Ngapa? Soko senyuman ini masih sengedrang dulu. Ciri kasih banget. Piye. Apa iya? Dicet, mas. Senyuman ini, mas. Ojo karo ngene. Ora, praktek kok piye senyumane piye? Ora ngono kuwi, mripate sing siji ora ngene iki yo. Kowe ngapusi ye. Ora ngene le mripate nggih. Mripate sabrebetane kaya kancaku ning kene iki lho. Sopo? Sing manajer art. Sopo? Samijan. Oh, Mas Samijan. Lho, yo ta. Ya mungkin masih sedulur. Mas Samijan nek rada kuru iya. Mas Samijan semoga sukses selalu. Amin. Kaca campur yang di rumah yang sudah SMS banyak-banyak ada di running tag ini bisa dibaca. Halo. Tambosari. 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 Bapak E joget. Eh, tepuk tangan dulu. Saking Bapak sinten niki? Bapak Wawan sing di sono Solo. Bapak Wawan saking Bapak Wawan. Saking Solo. Wawan kok jane tembe. Badhe salam-salam Bapak Wawan. Nggih, salam-salam kangge grup reok sing Obirawa. Nggih. Nggih, lajeng. Kale rencang-rencang. Neng. Nggih. Kalian nyanyi lagu. Niki lagune wonten Dalan Anyar Suketeki kali Rawan Kalimantan. Oh, gandeng kula tesih cocok. Pun lagu Prasetya Kalimantan. Oh nggih. Oh, tasih Joko. Tasih Joko niki. Oh nggih. Joko sih Joko. Ah, sami kula nggih tesih perawan. Nggih. Aja ngomong. Nggih, Bapak. Prasetya Kalimantan. Nggih. Pripun, Mas? Perawan Kalimantan. Oke, okay, perawan Kalimantan. Nggih, jaga kesehatan nggih. Nggih, matur nuwun Pak Wawa. Mboten perawan kayangan to. Mboten. Perawan kayangan kita iki arep enek sing duwe. Amin. Amin tak dongaku mungkin ndang entuk jodoh. Santai wae. Lho, kata iki lho saka kanca-kanca di talar iki jek Joko lho. Apa iya? Kok sing ngedram. Heeh. Nganggur guyu sing set. Ini guyu set. Apa sing tukang plat anu? Bang kredit yo ono. Sapa? Iki masih sing layer. Apa ya, iya? Telepon iya. Ada telepon. Halo. Campur Sari. Halo. Halo Campur Sari. Campur Sari, Bapak joget. Hei, saking sinten iki? Saking Purwanto. Mas Purwanto, saking? Rumahnya? Karanganyar. SMK 2. SMK 2. SMK 2. Kulen Mbak Atin. Oh, kulen muten, oke. Eh, kulen jajan sego goreng buatan jenengan. Arang-arang apa? Mas Pur, jenengan sik sik sarunge kenten nggen kula niku to. Pas ronda to. Nggih. Oh, ndek dalu anu sarunge kenten tengene kula. Pas ronda jenengan. Apa? Bisa ngono. Kowe pabliku ndak arane elek nang kowe, aku mesake kowe. Lah wong ronda kok. Oh, ronda to. Bagi salam-salam Mas Pur. Nggih kagem Mas Supri di Kayangan. Okay. Mas Supri tanggaku. Nggih, kali semua karyawan di SMK 2. Nggih. Selamat beraktivitas. Kalian Persari Tampersari pokoknya juga. Nggih, Mas Perwanto. Tersakan lagu, Mas. Lagune Rinto. Rinto, Rinto, niku. Oke saja. Matur nuwun Mbak Ati. Oke sayangku. Ati ntoy aku rai. Eh, lah lengganan sego goreng. Oh, kaya Mas Bambang kae ya. Lengganan sego goreng sisan anu gak jari areng ngambil mbok. Juga salam sedikit buat Cebret. Cebret Bogeng yang ada di Jemantono. Dengan Rono dhewe. Ya kowe. Lah sing ken
kendeli yang ngono kuwi kok. Oh, ya dibuktikan. Ngono kuwi kok. Loh, tenanan kalau saya kita harus membuktikan. Contohnya kayak Mas Bambang kuwi. Saya sebagai seorang adik. Iya. Ya ora, Dik. Mas. Jarine ditelepon Mas Bambang. Anu muke keri ngono aku. Duite jujul. Ya jujule keri ngono aku. Ya wis, iki lagune suket teki. Ya. Suket teki ya, Den ya. Iya. Bisa kanggo kanca campur sing nang omah. Ya wis, Mas Bambang iki ya wancine udan dolan rono-rono ya ora apa-apa. Kanca campur. Tetep ne. Campur jare. Bapak e. Jujul. Suket teki.